weteng kuluwe ana ketan mbok anyar aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan mbok coba takokno simbok penting kawinan aku iki mbok wis mandhap wedokan ya aduh simbok ora iso turu awan bengi pengen ketemu yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe kelak duit tak nggoni kan la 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 Dungaren kompak. ya anjen kompak terus wong ketoprak main terus ya anjen ngene iki Berarti tandakno nek siswa budaya iki panjake acung jempol tenan. lho iyalah perkara piye Ya, ora perkara apa ya perkara nabuhe no jenenge panjak. Wong panjak nek mapan terus ajak-ajak. ya karek dalam rangkane apa ngono ah Dalam rangkane apa ya tanggapan mesti ya semangat kudune. dene ora digawe ora patek semangat kok Lah kok iso? iki mergo digawe semangat ora semangat piye saya lakone ora kaya biasane ndut Lakone apa to iki? lakone majalukan Apa? Brandole Sahid Brandale Sahid piye? Brandal Sahid. ayo Brandole Sahid dadi Kok brondole Sahid itu? Brandale Sahid Ya, Sahid brandal. Sahid brandal saudu sadurunge ketoprak main iki mang ana jalukan barang mula kaya kowe numpak barang dipikir. Arek numpak nek dipikir Lah piye? Lah iki ya numpak ning ya gak bayar. Numpak kursi ya bayare sithik. Ana sing numpak pelarang ya ana. pesawat, Ora. kapal. Gak. Numpak apa? Numpak gajah, Mang. Numpak gajah malupi mubeng ping 3 pira Mas Sam? 100.000. Sapi loro ucul 40 kurang 5 ilang 24 kurang seprapat ilang mergo lupi numpak gajah jajal mang lupi numpak kirik ora patek entek semono iya. Iku sing larang ora perkara nggo numpak gajah. Lah perkara apa? Mergo nggo nanggap ketoprak, Pak.
Nek numpak gajah ora larang paling 50.000 100.000 entuk. Kok malah numpak gajah kok entek 24 juta men lho. Ngomong ngamu tak sikut mudhar. Kowe kok malah nesu. Ora nesu piye karo medeni sing urung nanggap. Kowe padha karo medeni sing urung nanggap nek ape numpak gajah wedi kok. Wong nanggap nek diwedeni lah apa? Ya numpak gajah kok nganti bayar larange ngono. Wong nanggap rasa mbok wedeni. Pak Min jaman iki ngantene anake wedok iku ketoprak jek 7 juta. Lho ngantek saiki 23 juta ya ditanggap kok wedi. Berarti zaman Pak Men kan nanggap ketoprak isih pira? Alah 7.000 rupiah ya 7 juta. 7 juta. 7 juta. Lah saiki ketoprak ditanggap Pak Rakiman pirang juta? 22 juta setengah. Sing tak gumuni siji. Apa? Biyen ketoprak 7 juta saiki nganti 22 juta lho ndek melok ajek kok 300 ora mundak-mundak. Kowe kok ijek gelem budal. Kandha sapa? Aku saiki 900. Alhamdulillah wis diundaki. 3 dina. Dadi Ajak iku jenenge. Jenenge ajak. Ayo ajek lah mula-mula aku mau mula kondo andut. Aja didol larang-larang. Mamula aku rak kondo. Kondo kepiye? Dadi dagelan niku nek iso gak usah. Lah kudune. Aluk nyambut gawe sing tenanan anut piyai kene lu ngono Sumatera tah Kalimantan. Kok nek aja ana cairan iso gawe omah sing apik, duwe mobil, duwe motor sing apik. Nek mamula dadi dagelan wis ngene iki ya. Gayane disawang ketake ben ora ndek apa-apa. Alah, Gayane mbiyen numpak sepeda saiki tumpakmu ya wis mobil ngono kok. Mek pesugihan ning ndi kowe? mobil ana dope. Mobil ana dope lho. Jarene dagelan ora iso tuku mobil. Lah kowe tumpakmu mobil aku curiga. Ya Lah anakmu sing mburi kae berarti mati kok mbok nggo lebon. Jare mbok kae mbok mati siji anakmu, jare 3 to? Ya 3. Lah kae mati kenapa kae? Mati tak tekek. Kok iso mati anak kok ditekek? Anak kok ditekek? Lho lahir Nah anak kok mbok tekek ki piye? kok iso mati mbok takono mati kelinggihan goblok. Anak kok mati dilinggi ditekek. Lah sing mburi kae jare kok ana ndase. Ana ndase separo. Lha iku jane anak apa? Anak kok aneh-aneh ngono to? Iku sing aneh ya malah kowe. Lah kok iso aneh? Lah wong anak kok ngantek mati kelinggihan mati ditekek. Nek jenenge anak mati kesan Allah Subhanahu wa taala gak ngono. Nek perkara kodrat rezeki jodoh pasti gumantung saka kesan Allah Subhanahu wa taala. Awak dhewe sak dereng nglakoni. Ngono. Temen to sampean. Bener. Suwe ra tau main 2 tahun wingi bosok kok. Bualek otak-atik. 2 tahun gak tau main. Lah wingi corona. Kowe sing ora tau main. Lah kowe apa main wong padha-padha melune siswa kok. Wah, bar ngene Pak Wito nggih. Lah apa ketoprakan? Lho, ketoprak ning nyicil. Nyicil dagelan bloko, nggih. Ketoprak kok nyicil. Lah dagelan to, Re. Kang ketoprak. Nggone anu Pak Padeng. Padeng iki sapa nek? Padi denguk takok terus kowe. Padi dengok. Obat jagoan sesore kok Lah kene muni takok. padi dengok ya mbok singkat Padeng. Lah kene ya bingung melu mikir to. Ya ngene Pak Padi denguk ngono ya malah genah oleh aku nampa. Lah batin kowe sing awal sesore mosok gak apal ngono. Aja srek mbok singkat-singkat. Aja omong perkara padi denguk. Lah kenapa? Wong iku ape gendeng. Jare wis lah. Arek sampe gendeng-gendeng lapo? Ora ngono. Ngandani aku. Piye ta? Lah omong piye ta? Aja nganti tumindak sing ala. Lah apik iku. Ha iya. Tumindak sing becik dilakoni. Bener. Aja nganti ngombe. Ngombe aja kena. Ora kena ngombe. Lah iya apik kuwi. Malah ndek tuku dhewe. Diombe karo sapa? Ya bareng-bareng. Karo kowe iku jenenge. Oh, kowe warah-warah ya padha ae. Nek ngene Mas Gendut. Piye? Kanggo nyeguyubi sesama kawan, kanggo. sesama teman, suwe ra tau petuk kanca, petuk dadi peseduluran. Ngraketno paseduluran. Iya, mula ning kene iki alhamdulillah siswa budaya wis duwe keluarga anyar. Alhamdulillah. Masyarakat kene kabeh wis majemuk dadi siji karo siswa budaya. Mula berarti Pak Padi wis nanggap. Pardi. Pak Samijan ya nanggap. Sumijan. Pak Sumijan ya wis nanggap. Pak Padi tau nanggap. Heh? Omong tok, Dik. Omong ya omong. Jare wis nyicil dagelan. Iku Pak Wito iku. Padi urung? Wis pengenane ning putu.
Lah iya berarti wis to. Sing bayar anake dhewe dhek mek jeneng bloko. Ngono kok mbok ngono kok. Takoki tanggane lho. Lek muni tangga paku nasnit bar dhewe. Dene nek jeneng tok lek muni sing bayar ngene asline iki bar dhewe. Cakepane. Jare kaji to, Pak. Jare kaji to. Buh ora cetha. Kowe aja ngono lho. Direwangi entek puluhan juta mangkat mengulan kok ora cetha lho. Ulane mbah ketek balik to. Kok iso balik kowe aja gawe-gawe lho. Lah takok aja aku takok dak tanggane aku ya. Lah kok mosok kowe ora dolan kae? Dolan aku nganti iki urung mangkane nek Wani kanca dolan, iku dolan ben ora kena pas duluran nek main cedhak dolan. Sok karang aku nek dolan uga iki. Sapan? Sok menek nang Ngerang tanggal 30 kan awake dhewe main nang Ngerang. Engko dolan. Sore dolan ning daleme Pak Haji. Sore dolan Daleme Pak Haji Pading Pardi. Ayo Pardi denguk. Ora usah kayak denguk. Lho Ngene Pak Haji. jenenge kene akeh kok. Jenenge kene akeh kok. Ora mboweki nganggo apa nek gak mudeng ah. Oh, desa kene apa kok? Tenar. Lho, ya nara Pardi goen. Oh iya. Kok kono ya ana desa ana jenenge Pardi. Oh, ya ana Pardi Pedak. Lho nek Pardi dhewe kan cetok berarti kan ngono Mas. Oh iya. Cak gede ora totot blas iki. Berarti main yang Ngerang insyaallah kalau Ngerang tanggal 30 Tanggal 30. bulan gone Pak Pardi. Ya. Ya, sekseni lho ya. Piye? Sekseni karo danyang kene pokoke dolan lho ya. Ngene tek nganggo danyang ya, Cak. Lah wong dolan gone kancane jak ngono ya wedi. Lah masa nganggo ngraketno pas seduluran. ngraketno ya ngraketno ora usah mbah Jogobaya ora usah mbok katut-katutno. Wong ngono nek nekseni nganggo danyang barang. Kon nekseni kami tua tasawuf ndak dene aja. Nyekseni kok mbah kami tua lho jarene Kon nekseni mbah Rakiman ndak gene aku ngene nek danyang barang. Al wa'du dainun janji minangka utang jare Mbah Kaji ngono kae. Lho nek wis kadung ngomong ngucap engko nek ora mbok rewangi mbok klebu janji ki malah ora genah. Iya. Tanggal 30 dolan. Dolan. Sore dolan, Dolan. bengi terus mbok jak ning ndi? Kaget aku, Cak. Apa to? Iku lho diotaki ndak ape dibar ya kepraki, Cak. Ora. Perkara ngono sing penting kajate ngene Mas Gendut. Piye? Kang Sumijan Heeh. karo Mbak Rismawati Ya. karo Sumijan karo Rismawati ya Ya. kan nyunatno. Heeh. Muga-muga Sumijan Kowe ku ape omong apa to? ya omong kosong Omong kok. Ngapain dongakno sing Lah doa kok. dongakno kok bulet sumijan Aku ambek ngeling-eling bae omongane iki. RKM. Bapak Rakiman. Muga-muga Mbah Rakiman Meteng neh. Kok meteng neh? Piye ta? Lanang kok. Rakiman lanang pokoknya Iya. meteng. Dongane piye? Dongane iki Ya awan kok mari ketularan kowe kok. muga-muga Mbah Rakiman paring panjang yuswa. Kok ndang sunat kuwi. Panjang yuswane. Momong putune nganti gedhe. Muga-muga sing disunatno lupi. Ya muga-muga dadi bocah sing soleh. Amin. Muga-muga iso njunjung wong tuane ya Sumijan karo Risma. Aja ngono terus. Dagan omong ngene tangan muncul kapok engko. Biasa ngadeg kene lho. Lah muga-muga Risma ya padha wae bar digawe iki rezekine pekesel landut. Ya maksudnya biasa, ini ora usah mbok kipatno kaya apa ae. Lah nek dongane kabeh iki mang kan wis kajate kabul nyate kalaksanan awake dhewe karek mangayo bagya. Mangayu bagya. Kan ngono. Jalukane mah yo akeh. Akeh Kowe sing utang Barakiman. apa? Lho caping gunung ngono kok lali kowe. Mamang sawerane sing mangan raku kok. Lho kowe dikeki sikil loro. Dikeki sikil wedhus kon nembang caping Caping gunung. gunung. Dijenglengno sing mangan iki mang kok mong loro iki ya. Sing nyanyi ben gedhe ben iki ya. Iki lho klambi ijo do kowe ra mbok ngene. Kok sikil dhewe ratuku kok ngono aku ya ngono. Do kowe ra umum. Wah, jalukane ya iku mang Ngundang penyanyi. undang penyanyi nyanyi sing anyar Andut. Iso kowe? Lho Sing ndi? lagu anyar kok. Ngono ora dinyanyi malah. Oke, aja ngejak. Tahun ngarep gak payu terus lagu Hilang. Hilang. Joko Tingkir. Joko Tingkir. Gede. Orek-orek.
Ya mau ya loro, Mbah Rakiman yo njaluk orek-orekan barang. Iki karek ngono lho, kok melolok-blokol apa kowe? Ora kok melolok blokol. Aku sesuk dicegat dalem. Yo ya, orek-orek mung gawe jaipongan. Iya ya. Aduh kenapa dagelan disawer kok susah? Susah perkara apa? Ora susah. Susah perkara apa? Susah perkara apa? Ya perkara mek 50 ya. Halah, tak kira susah perkara apa. Lah, didom wong loro ndras lawenan. Gak ngono kan iki aku ngono nak nang gurine engko nak ana kowe nak ora ana ya bejam kok. Ngene lho, Pak. Nek piyai kene ora mungkin ngekeki 50. Menawa iki panjere asline 500. Sing 50 tak gawane sing 450 jiko engko sore. Iki wis bengi lho. Sesuk to. Ya saya tak ampirane tak ngemeno aku. Ora ngemeno upama ana kene ora sida untuk tambah nak ngemeno ngidur ana ben roh desa nggower aku. Iya. Pengen nyanyi sing anyar. Lho ya iyalah kok nek ditangkap ora nyanyi tak jotos bledos. Lho, ki tak omong ya. Apa? Lagu iku sok tak ngarep nanggep gak ono lagu. Gue ngono. Yuk tak aturno Joko Tingkir. Engko ora ketang terus. Ya engko sik Pak. Panjae ben karo leren ya Ki ya. Kok marine tak aturno. Soale nun sewu niki ketoprak siswa budaya niki kawit wulan Mei nika maine mpun 54 dina. Mlebok nek ana tanggapane didohno. Mei untuk 17. Terus Juni 30 karo 13 Swidas karo 17 77 calone Agustus untuk 12. Loro. 12. Suroe mok loro sing nanggap. Ha ya loro lak sing ketoprak. Lah sing 10. Ngedos ngono mosok ora melok kowe. Mosok kira budal aku teko isuk karang aku kok. Wong koclok ana ngetoprak kok sambil ngedos. Ya mbah. Sing penting donga dinonga, pira-pira disyukuri. Ya, nada, ambil nada Mas Teja. Utangnya akeh lho. Dik mampek go ya. Enggak ora nganti gawe ya. Aku nek aku lali nang. Dikekne sampean ngono kok sak ya ora ono. Ketok mbok gawa ndut picek kuwi lah. Ono duwe ilang kok wedi tak gawa. Ono duwe gawa kok ya. Ah wis nek ngono cetha. Mangkane aja kaken mangan kacang. Ana dagelan disawer urung ngantek gede kok duwe digawa. Mulih langsung step. Ora butuh wedi ta 50 ae. Ha iya kandhane lah. Ayo dhisik. Aja gawa kok nek kowe step. Gini ya. Kowe nek kene piye? Aku step sebedina kok. Terusan aku. Lagi iki matok lho ora step. Ngene tak tes iso nyanyi tenan ta ora? Joko Tingkir ngombe dawet. Aku barang nyanyi. Kok lho Pak, jak. Lek bar. Kowe. Lah iya kok kono sunan ngono piye? Tenan. Joko Tingkir ngombe dawet. Aja dipikir ning sirahmu mat. Ngapek jamur nggone Mbah Wage. Pantang mundur terus nyambut gawe. Pantang mundur terus nyambut gawe. Piye di wis mapan? Ganti kendang sithik-sithik ben kepenak. Joko Tingkir ngombe dawet. Dawete kok akeh men. Iya ono anyar lagune bulan baleni kok. Pamane kaya ora ikhlas nek ora ikhlas tinggal bali lho. Wong wis oleh 50 kok ngamukan. Aja dipikir ning siramu mah. Ing Purwokerto tuku ketan. Iki cerita kanggo dagelan. Iki cerita kanggo dagelan. Jarene klenteng bojone telu. Tak kecek mati ya. Kok malah nesu to kowe? Bojo sisak winginane ape minggat lho. Bojo telu lah, apa winginane perkara gak tanggapan aku. Diamu terus bakal gantok kaya aku. Malah bojo ape minggat kok telu. Suguhane iki mang kacang lho, duduk mlinjo lho. Lah iya, kok darahmu tinggi kah? Bojoku gak telu lho, Mas. Iki lagu tak ketak.
Oh ngono to nyuk munyuk. Kethek mbok celuk munyuke lho. Lah aku teh mbok ketek-ketekno. Lah kowe kethek ta ora? Lah kowe munyuk apa ora? Lho, lah kowe kethek ta ora? Lho ora. Lah iya, Lah iya. arek nesu. Lah ketek nesu. Lah aku munyuk. Lho, Padahal munyuk asli cilik lho. lah kowe nek malah ngono kok wong iku lagu jar. Kaya mau lho ning Purwokerto tuku ketan. Iki cerita kanggo dagelan. Ngono. Berarti lagu. Pantun jarene bojomu telu. Iku pancen bener kandamu. Bojo telu kok lemu-lemu. Anjen wong lemu iku hobiku. Iso. Anjen wong lemu iku hobiku. Delok Pak Pardi lho jajal tak tes tanpa sepelan mau soalnya ning ngono kan ngumpul. Lah didelok. Iso ta ora kowe? Didelok sapa ke mang? Lho Pak Pardi lho kok. Lah didelok bloko kok. Lho iki tak tes kowe le. Ya ya. Suwengi kan mangancani ndeke karo kanca-kanca, kene ora omong-omongan blas tak tes kowe iso apa ora jare kowe dagelan tau ditanggap mah perkara dituku murah. Lah wong dagelan padane wong ngaji aku gak nesuan. Lah dagelan yang njaluk semono regane wong ngaji sedina nganti jam 2 meh 500. Kowe kok rong jam njaluk 1 juta, dhuwit talaraan. Lah iki lho wong ngono. Ah iya iki mangane tak tes kowe iso. Tak tes kudu nganggo i kadiri kabeh. Iya ya. Jarene bojomu telu. Tak baleni ayo. Wis mau. Ben tak baleni. Iku pancen bener kandamu. Bojo telu kok lemu-lemu. Wong lemu ancen hobiku. Sip. Bojomu sing nomor 1 jarene prawanan. Ayo mau ngap-ngap. Awan-awan gak tau kluyuran. Bisa. Tengah wengi kok lungguh ning kuburan. Anjen bojoku anake setan. Wah, apik lho, Pak. Apik mata. setan Apik matam kono ae. Ora kena. Ora kena nesu. Dagelan ora kena. Ora kena nesu. Inamloha Maas. Maas sobiri. Wong sabar kekasihing Gusti. Lah iya kok nesu nyapa nesu. Gak. Jarene rondo sing nomor 2. Oh. Pengenane tak dodol bakso. Rambute jebobok katik nganggo dikribuk. Panjen bojoku anak gendruwo. Sing nomor 1 mang apa? Cetan. Sing nomor 2 Gendruwo. ora kena. So. Inamloha Maas. Birin. Kok birin nganggur sobirin. Birin. Wong sabar kekasihing Gusti. nah iya delok Pak Kaji barang kok nesu sing nomor 3 jare bojone uwong kok bojoe piye Aku seneng perkara ayu moblong-moblong. bisa lah rambute kok jebobok nganti sebokong Anjen bojoku tunggale sundel bolong. bojo telu kok setan kabeh ora ana sing apik Tak wantem sesuwe. nyapa jare gak entuk nesu kok mangkel piye ta Ora entuk nesu masa bojoku gak ana sing wong. Golek bojo sing wong, Mah. lah bojomu nek pengen wong ya berarti ke mangkel nek di bojo setan gak seneng Yo kabeh wong di bojo setan yo gak seneng yo mangkel lho kok. berarti ke mangkel Mangkel tenan no. Rene tak takoni nek anjen mangkel. Apa Tak neh? tes tenan kowe. Rene, lungguh. Kenapa kowe kok mangkel? Jar. Mosok nganggo ngono iku barang. Lah iya no. Anjen aku ra isi sida mangan sego pecel. Lah dek kenapa ora sida mangan sego pecel? Lah wong bakule lari ra nyambel. Iya, ora ya nyambel. Lali ra nyambel. Lah kenapa kok bakule lali ra nyambel? Sebabe ulek-uleke tugel. Lah kenapa kok ulek-uleke tugel? Bar dinggo ganjel motor truk diesel. Lah kenapa kok nggo ganjel truk diesel?
Dinggo dandani kerusakan kabel. Ijeh entuk elai. Lah kenapa kok ana kerusakan kabel? Karo dandani disambi nyawang bokonge kintel. Kok nganti nyambi nyawang bokong kintel? Truk diesel ana sing momot tekel. Lah kenapa kok kol diesel momot tekel? Tak oyak pokoknya. Momot tekel telek. Kok telek nganggur? Tak wantem sisan. Kok nesu. Tak bingung no wong. Wah keke takok blok kok. Aku iki pusing. Kenapa kowe kok pusing? Ora kenapa-apa. Ora kenapa-apa. Oh ditakoki kok. Lah jare ditakoki bisa, jare mangkane dagelan rasa didol larang-larang. Kareh karo kanca. Aku ora ngedol. Aku krungu kok melok ngenes karo kancane ya ngregani. Pokoke kono sanggup nggodhokno mi mangkat. Salah, Dik. Kok iso salah? Lah wong dagelan urung dikon mangkat kok takok regane piro. Mbak teng tanggal iki, tanggal 4 pamane, fotoku sunat, budal nggon aku dak wis rasa regam piro. Ora usah takok regane, Pak. Engko anggere bar tukokno bar tukokno mi sedap karo ndok wis gelem. Ora masalah, mi sedap digodhog aku barang katutno ngono. Kowe melok kon godhog. Ben mateng sisan. Kenapa kowe kok njaluk kon godhog? Angel nak aku. Ngundang penyanyi. Jalukane akeh iki mau. Akeh ya. Karo ana caping gunung, ya engko bawani jemblengno. Terus ana jalukan mang apa? Orek-orekan. Orek-orek montor mabur. Ya. Oh. Iki gusuran kok LI dak iki ya. LI bubar iki ucul. Monggo diajeng. Iya, terima kasih, Mas. Lene klimbit tek ngono gene ya. Kandakno nek isih prawan. Masa prawan ngono? Lho, sawang kok ape gendeng ae. Wong wedok lek gandes luwes merak ati ki ya ngene, sing kemenyek. Ngene ya, piye kuwi? Ngene iki bertanda nek penyanyi isih prawan. Ora perkara gila nek teleke mike. Ora kok lho telake. Prawan iki ora tau nyekel sing modele ngene iki. Dadi selegi. Dedek. Perawan. Nek ku prawan nek cara di bojo piye? Kulino nyekel sing model ngono ku. Kaya nyekel demi. Ceblok jamuk lho. Ki gak iso. Nek upama ki mandi bojo nek rondo. Dase sing cekel. Das-dasan mik ben cetok nek nyanyi. Ngono. Ora ngerti. Ijik polosan, Mas. Polosan ayo aku arak aku. Mete wong sing ora ngerti apa-apa ngono lho. Mbak kok iso Lah masuk piye kok polosan iku piye? apa bocah sing ora ngerti apa-apa. Bocah lugu. Lugu ngono lho, Mas. Polos. Bestimu ndi bestimu mang sore? Oh iki ning ngarep. Bestimu ta iku? Adungokno sesore ae aku ape turu kok gak iso le teng. Ceramah, Dik. Ha sing penting halal. Nek gebae nek luweh terus totoli. Totol piye? Maju, Dik. Maju. Mau apa lagune? Pak Panjak kon siap. Siap. Gugah ben rada saya, ayo. Kang Hadi. Kok Kang Hadi. Saben bengi La ilaha illallah. Apa itu? Gentangi. Ya ora usah ngono. Wong ketoprak main terus asal ngono. Wong turu ora jarak kok. Keturu iku jenenge. Lah ya kan turu gak jarak. Nek turu jarak, nek keturu ora jarak. Lah ya mergo keturu iku. Slendro, Pak, slendro, Pak. Nah, ya Tang. Saben bengi Nyawang. Nah, ayo. Nyawang
Ya, Dik. Ternyata kok rono iki ta? Oh, alah. Saiki tau dijengleng ta ora ta? Maju mengarep jengleng iku. Aku iki polosan lho, Mas. Nek kok ngarep gak cocok wedi madhep kuwi. yen memajang amung karo janur kuning Madhep rana lho. Madhep rana. Iya, petak kongguri. Iya, kowe tengok-tengok tak aku sing obah. Engko gentenan nek anggere kowe obah aku sing tengok-tengok. Kok nek padha obahe malah ndangtok engko. Iya, Teng. aku ngenteni sing rontok kae Ana sing rontok. lha opo lamono rek Ayo. kembang wae weton Yo. gunung Aya. Ah. Mantep. tak batin bloko aku wis Rambut batin ampe lapo. pacitan sarwi Ayo Dik, goyang sampai bawah. Wah. Delok Pak kene, Pak. Lah. ya ya kok ra isin iki wong semene ki tiba kok ngebloko lho mulai Panas udan ayo ayo yo ayo yo ayo aja ngeso ngeso aja mepet mepet ora Ayo. Amarga wis tuwa ora iso apa-apa ngalor ngidul mong buruh nggawa. kowe disemoni nek wis tuwa ngalor ngidul mbok nggawa nganggur. nyek ngenyek wong tak goblok polahe jer apa kata Wah. ya ngalor itu gowo rumah sam aku jurang banggani ngene lah suwene anggere awar pamde padeng ya Aduh, Gus kowe. yo ya obah neh kandhani kok ya gak tak doi Panas udan panas udan udan panas aling-aling capek gunung nadyan wadon sarta alana sigarane ayo garane elo mane banyu
Bali ngulon dek zaman berjuang dek zaman berjuang Corengan Gondal yen tak openi Yuk yuk nek saiki ana nganti Jarene wis yus menang keturutan sing gagas biyen nate janji ning saiki apa lali Mas Dit ning gunung tak cacongi saka jagong lawuhe apa lho nek yen mandor tak silih caping gunung wedi mbok ambung tenan alah bar kok sok Aku nambah iki wani. nyawa gunung desa dadi raja dene nora Yuk, yuk. ilang jroning padha lara lapa siswa budaya rabi dulur JNC. buka sithik jas Kang Mas aku wis gedhe ngapake kapan ninggal Sesuk sore. Akeh Joko sing padha nglamari nanging Kang Mas sing tak anteni genduk apa ora kliru Iya Mas sliramu isih kaponakanku hae aja kaburu nafsu mengko diguyu tanggamu bulan bulan gede amadangi jagat rame aja turu sore-sore karepe cendak dodone prawan ala prawan gede njaluk rabi karo tanggane wong tuwa ora marengake marga isih dulure dhewe Kang Mas piye dadine wong tuwa kok ora marengake becik diwurungake akeh wong liya kok rapi dulure matur sembah nuwun caping gunung minggae rapi gawe dulur rabi dulur jeng ben tanggap meleh ya Mbak yo
nomor HP-ne. Kulon kali tanpa sare aja lali gambare iwak pitik dikelode jaluk sithik diwekno kabeh Tukokno sing olah ngaleh nek ra rujak bocah emoh. Ditukokno lho Dik sing olah ngaleh nek ra ketoprak Pak Rakiman mon. sawung galing wayange kuno sing digawe kayune jati kena eling disambung ana Katon ra gawe gelane. Panyunan kabeh napa meleh Mbah? Napa? Nuwun napa? Monggo. Nggih napa? Jaluk citak engkas jare kurangen. Becak pati, nggih terakhir iki ya. Yo yo monggo monggo panyuwunan Pak Rakiman dimanggakno muga seneng kabeh para tangga lho Dik. Gendinge becak pati munggahe napa munggahe napa munggahe napa nggih nyuwun apa niki niki nyuwun apa jenengan nyuwun meleh tretek ya bukan tretek ya tretek munggahe tretek Pak tretek tretek iya iya ayo Dik lale lalo terminale wonten ing sisih putih Mbak Ayu terminale ana ing desa Mrati lho Dik. Ya kena no Purun mawon waton kula ayo tretek yo lho ah le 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 le
iku kayuyo selagamu saya nambahi wangun nasarayo lenjer kuning ora mongkati hati komen aku wis dina kanggo tangga kangen kurino wengi lan saewu tresnanku kan bisa lali gunung yang paling tinggi Pak Klendeng Ya Dut. nek ana kurang luwih njaluk pangapura. Ya pancen mesti kurang nak luweh ora. Monggo. Lah apa? Ya ditutup no, lha apa? Mosok apa nah? Iki yang ngene Mas Dut. Piye? Nuwun sewu kalih. Bapak-bapak, Ibu-ibu bapakmu kok akeh men. eh? Bapak sitok. Iya, bapak-bapak ingkang sampun paring Ngono ya. dumateng kula mugi-mugi rezeki tambah. Amin. Perpangi yuswa ingkang panjang semanten di kula ingkang sampun dipun paringi mugi-mugi barokah. Amin. Mugi ngeten Pak, niki kan gawene awake dhewe isih kathah. Mengke nek ora dirampungno didukani karo Bendarane. Mumpung sadurunge didukani, ayo bareng-bareng dirampungno yuk. Ayo, ayo, ayo.